Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Al ismu stasi utai asmo kang nomor songo. Asmane Allah toko bahasa Syria nomor songo iku wal masin. Wal masin biwasni taf'alin. Bihoyin kawan hoyin mu'jamatin kang nganggu titik maftuha kang fathah. Falamin banjur lam sakinatin kang mati. Famimin banjur memafkulat mafkutah kang den fathah. Fasin banjur sin mu'jama kang nganggu titik munawwana kang den tanwin. Walaulan kedua gol masin asmane Allah gol masin minal huruf sawo huruf atok huruf tok abajadun hawazun hato songo tadi almu malakang tanpa titik tak e gak stok gak ada titik e wa minal manazil wis tengah saing piro-piro panggonan turkoh bintang turkoh gelombang turkoh no. Wa makna teh maknane gul masin bil Arab ya kan bahasa Arab iku ya hamidun ya majidun wakila ya marikun wawa teh gul masin iku alladhi alladhi yuzhirul burhan li talib alladhi yaiku zat ya Gusti Allah ya yuzhiru kang ngatokno to nekakno nekatokno sapa alladhi ngatokno alburain tondo-tondo li talib mare wong kang jaluk wong jaluk terus dikai tondo-tondo sing ngetokno tondo iku Gusti Allah ghul masin wa min khawasius tang sae khasiate ghul masin opo manutai sapane wong ta'ala iku moco sapa man sapane moco dia ilang kula lailaten saben-saben dalu ping 300 wal masin ping 300 marroh ambalan bisar tiriando klan salat riando poso poso melan poso mau riado latihan wiritan di dalu poso wa akibat kulimia sausi saben-saben ping 100 kala ngucap peman dungo ngene tawakkalu ya khudama adil ismi tawakkalu podo budalo siro kabeh ya khudama adil ismi khadame kila asmane Allah hul masin budalo visi fatikazain dalam tujuan mengkene wakmu remerintah no siro kapehu ing hadam mau dikata klan mengkene perintah no lapo kongon ngene takon ngono sakar peti susun bahasa jowai famatum di mongko durung liwat salah satu ayam apa telung dino durung sampai telung dino ilawal hajat ayo tay kebutuhane iku mak dia ten wis den tekane yo wis kasil durung telung dina wis kasil tujuan sampean wa manuta isa pada wong kata panulis man nulis yo ing Google masin di marokote yang dalam kertas baidok kang putih ping sulas gul masin diturunok kertas putih ping sulas hurufan kurang wawu ya hurufan lawan huruf upan rokok kang den pisah-pisah dari huruf jadi kumul goin lam mem sin dipedot-pedot wana jala biya khotiman wanazala lanatepno sopeman bi kelawan gol masin
khotaman ing khotam. Si ali-ali cek rupa-rupa kono lembar lempengan-lempengan ana khotam. Tiga nulis ping sulas gul masin. Wa khawatahu bi wa khawato bi wa bakhorohu bi asari matruk hak dah kau hak ya wa khawato ya hak itu tuh kok wa khawatohu bihi wa khawato lan apa cerai yuk yang dibuji kak penak ya bi kelawan ul masin semarang murah kerja lan noto sopaman wa khawatohu panoto manawai hu ing khotaman hu ing gul masin bi kelawan khotam ya. Hu ing gul masin bi kelawan khotam ditoto rapi wabak orang ngobong itu poman hu ing khotam khotam yang sudah dijimat ditulis di gul masin no. Bi asaril matub lan bekas-bekas pakaiannya wong kang den tuju sampai nusus apa bekas pakaiannya khususnya kotangnya tak sempake colong diobong nganggut dupo karena mongko ono ba karena ono naron muhriko karena ono apa gul masin we atau asari matlub ono asar matub o naron itu kok jadi geni mukhrikotan kang ngobong sampai jadi geni bekasnya pakaiannya mau bisartian taksib ismal matlub tempat taksib ya nah. Bitati kelawan syarat an taksib yang itu ngitung-ngitung siro ismal matlub yang jenenge wong kang den supri sopo mau simpake ada sama colong mah. Watan duran ningali sopo siro maing barang maing barang watan duru ma mal ghalib alaihi minatomba'e watan duran ningali siro mal ghalib alaihi minatomba'e ma utai opo al ghaib kang luweh kuat alai ing atase al matlub minat tobak sangga pira-pira watek delok dhewe opo kandungane sing muncul iku nari apa turobia bahwa iya fa ing kana lamun ono opo al ghaib narian bangsa geni kok jumlah kok narian bangsa geni iku wis ora ramalane biyen iki gak usah dibakas maneh. Fan-fan monggo mendemo sapa sira. Mendemo sapa sira hu ing gul masin wae, gul masin. Fan-fan du tapi gak penak ta ya. Sing penak apa khotam ya. Mendemo hu ing khotam, khotam sing sampean tulis gul masin. Finare ing dalam geni, wa ing kana lamun ono apa ismul matlub mau ono iku hawaen bangsa hawa macam papat ta iku falik mongko gantung sirahu ing khatam fi rihene dalam hawa wa ing kana lamun ono apa ismul matlub jenenge wong sing saman sira mayan bangsa banyu falki mongko mbuang utawa nyemplungno sirahu ing nyemplung no huing khotam fima in dalam banyu wa ingka nalam warna wa ismul matlub turupian bongso kelebu fatfan moko mendemo siru huing khotam fil adi dalam bumi biha sabima kelan milang-milang barang wa taima maklumun den kawruhi delok apa jarine jumlahe kabeh mau
indah manono sandinge wong lahu kaiku keduiman keduiman adena inain utai lewe asor asore adena adena ilmami il, adena ilmamin asor asor yang guntu mancep tu barang antu mancep ya biadal fan klan ikilah bagian pamatum di mongko ora liwat salah satu ayam menopo telung dino ilawal matlub ayo wong kang den supreha dino wis teko lho wis teko dadaan kok gampang ae